DR ni entek pira DR ni? DR ni 10 dah, tambah tahu 5.015. Cair. Orang luar 4.000 dah. Sule sik. Dapat karo iki 6.000 songo. Iki beda lho, Ndak. Iki beda lho, aku Iki sapa? Aku. Sorry, kata iki to. Iya. Yang kosek ta? Songo 10 11 13. Pira? 15 20. Oke, Mbak Sulis 20 dah. Mantep. Mantep. Ana, ngono. Apa kuwi apa? 20 mawon, Mbak Lis, 20. Dodom tok setengah kilo ndak anget. Nek Mbak Lis tetep anget dah. Wonge ayu kok ora mungkin ora anget. sering banget. Iki 11 mawon, 11. Saya kuadol 12, iki 11 karo kanca dhewe. Jeroane Mbak Lis 7.000. Oke, baik bolo, gede-gede nasional. Basane Mbak Lis. Terus kamu ngece malah. Iya, oke. 20 matur nuwun, cair Mbak Cair. Sulis. Pira mang? 20 Mbak Sulis.